الأبرار كتاب الخير يلني والدين اليوصي يلني كتاب الخير يلني والدين اليوصي يلني من وإذا شكر علينا فدعا لنجينا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجاء شكر علينا فدعا لله عليم السر وأرضى واستجيب دعواتي ربي فارحم علينا من سنيات الوداع وجاء الشكر علينا فدعا لليسار ربنا صل على من حل في علينا يا مجيبا والندى طلع البدر علينا فدعا لليسار أنت في كل جديرة وجمال يا مختار قد جنيت لي قلبي مشفرا بالسنيات الوداع ولي وعمره فيك ولبثنا شوق عندي بعد تنفيذ اللقاء علينا بوسال يا نور عيني مرحبا جد المحسنين مرحبا مرحبا على ثاني عمري وارجع على ثاني عمري يا مرحبا يا نور عيني مرحبا يا دلع السيد مرحبا مرحبا على سالي وسلي قبل أيام في صلي وسلم يا نبي سلام علينا يا رسول سلام عليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات
حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Kalau aturaken aku ngimadamu dumateng hingal dari Ahmad Mufti Al-Aqab ingkang sampun kersa maosaken ayat-ayat Al-Qur'an. Mugi-mugi kanthi wawasan ayat Al-Qur'an suwau dadosna rahanani dumateng kita sedaya langkung-langkung sirang pengaten kami. Adhira ingkang angka kali minapunten kira ala jagan kira ingkang wawido dika atur pambagyawana saking saibul bed panjenenganipun Bapak Suwardi saha Ibu Sumarsih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata ala qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Wakaten lan semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aturipun panjenenganipun Bapak Arwah Suwanto pinangka magili Sahibul Hajah linggih panjenenganipun Bapak Suwanto. Tidak aturaken adicara ingkang salanjutipun inggih menika atur pangandikan saking pihak pisan linggih Bapak Slamet pramila dhateng panjenenganipun ingkang piniji linggih Bapak Sumati wekdal saha Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Ipun kawula marak sowan wonten ing dalem mriki. Awit rikala wau injang panjenenganipun Bapak Suwardi dalasan Ibu Sumarsih rawuh wonten ing griya kula Kembang Songo Wetan Legan RT Songo nenggih nglajengaken rembakanipun rikala dinten-dinten ingkang sampun kawuri ingkang wosipun rendah panjenenganipun Bapak Suwardi dalasan Ibu Sumarsih estu anggenipun badhe nyuwun kekadangan kepisanan kanthi alantaran mula kramekaken putra kakungipun ingkang asesilihipun Mas David Muhammad Nurholis ingkang kadhawuhaken kaliyan putra estrinipun Bapak Slamet saha Ibu Fatimah ingkang asesilihipun Gendut Ayu Ika Aprilian. Menika wonten ing wau injing panjenenganipun masrahaken calon pinanganten kakung supados dipun nikahaken. Menika sampun kaleksanan kanthi wilujeng kir ing sambuta. Mila kanthi menika wonten ing enjang wonten ing siang enjang sonten menika kula masrahaken pinanganten sekalian kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Suwardi dalasan Ibu Sumarsih. Menawi panjenengan sami sepindah malih mbok bilih anggen kula matur awal akhir kathah kalepatanipun kula nyuwun tumunten sih samudra pangarsami saking kula akhiri wa wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto diri titip angarahin krono boten wonten ingkang karep atur pangantipun Bapak Sumadi pinangka Sulit Saliro panjenenganipun Bapak Slamet saha Ibu Fatimah. Itu ajakaken ajak ingkang salajengipun punika atur panampi saking panjenenganipun Bapak Suwardi pramila panjenengan Bapak Haji Widat Afandi wedal saha papan sumawon katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng asalipun para pinisepuh sesepuh ingkang satu kinabekten. Dumateng asalipun para alim, para ulama, inggih para kiai ibu nyai ingkang tansah kita dereki pangadanipun. Dumateng asalipun kadang pisan sak rombongan inggih Bapak Slamet kalian Ibu Fatimah pijil wonten ing Dusun Kembang Songo RT Songo Trimulyo Jedis Bantul. Dumateng asalipun Pangamating Projo Satreng Negari wonten ing siang sonten punika rawuh Bapak Lurah Kelurahan Trimulyo, Bapak Dukuh, Bapak Ibu Pamong ing Kelurahan Trimulyo ugi Bapak RT
09 Sedoso Jetis Gunung Trimulyo. Ing kalian menika kula mugi dawuhipun Bapak Suwardi kalian Ibu Sumari saperlu nampi atur saking kadang bisa. Ingkang sepisan kala wau Bapak Slamet ugi Ibu Siti Fatimah ngaturaken salam talim kagem Bapak Suwardi kalian Ibu Sumasih sumrambipun dumateng keluarga ugi warga ing dusun Godhong menika kita jawab kanthi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi salam talim menika dadosna anggenipun kepisanan ing sakmangke ugi Mas Oles kalian Mbak Ika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dosa menit pamudhunipun Bapak Suwardi kalian Ibu Sumasih masrahaken pisan kinangaten kakung ingkang saperlu dipun ijab lan kabulipun. Alhamdulillah kala wau sampun kalaksanan kanthi sae kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Mugi-mugi kanthi ijab kabul kala wau dados keluarga enggal menika keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang angka 3 wonten ing kelanggan punika Bapak Slamet kalian Ibu Fatimah ngaturaken pisang pingatan kekalih amasrahaken pisang pinangan kalih dumateng Bapak Suwardi kalian Ibu Sumasih kita tampi kanthi lenaning penggalih lan panjenenganipun anggenipun gula wonten pisang pinanganten kono wau saestu Bapak Suwardi kalian Ibu Sumasih badhe kita estokaken kados putranipun piyambak ing babagan bebrayan pancen tesih kirang pengalaman saestu bile ing sakmangke Master Muhammad Nur Khalis mapan wonten ing dusun Kembang Songo RT Songo ugi panjenenganipun Bapak Suwardi kalian Ibu Sumasih monggo pun pucal pun uruk kanthi ingkang sae kados putranipun piyambak ngaturaken angsal-angsal ingkang boten saged kita puji setunggal sangalipun saestu Bapak Suwardi kaliyan Ibu Sumasih ngaturaken agunge panuwun kanthi jazakumullah khairan katsira. Amin amin ya rabbal alamin. Lan bilih adicara ing sakmangke sampun paripurna. Keluarga ageng Bapak Slamet kaliyan Ibu Fatimah badhe medal pasilan saestu Bapak Suwardi kaliyan Ibu Sumasih namung ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Mekaten ingkang saged kita aturaken minangka sedaya salira saking Bapak Suwardi kaliyan Ibu Sumasih wonten kirang lan pangapunten kita mungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurnaning atur panampi saking pasrah mangaten kekali ateges sampun paripurna anggenipun wontenipun adicara sesokan adicara ingkang salajengipun inggih punika maudha hasanah ananging wekdal kita sikit sawetawis kangge istirahat pramila dumateng asalipun para muda samugi monggo wekdal kawula sembahake kanggo menawi wonten resopannya sami samangke sampun kaladosan unjukan saudaran saking kesanipun ingkang amrugati semoga katuran munjuk anggrahapi kanthi madu-madani begawan. Wekdal kawula sembahake dumateng sauda hadis kangge kedengaken swasana.
سنة الرحمن وجمع سور القرآن بسم الله بسم الله جمع سور الله بسم الله أنت قصوة الأكوان بك سرعة الرحمن وجرى صور القرآن بسم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususon kagem Mas Holi sedaya keluarga, mugi-mugi tansah pinaringan kasembatan hajat panyuwunanipun, tansah pinaringan kesabaran dhateng peparingipun, tansah pinaringan lancar sukses kasembatan dhateng sejo lan panjangkanipun, pinaringan sedaya keluarga sehat waras ingkang manfaat faedah mari saking gerahipun gampil tambanipun bi barokati sirri walafdil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Li ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi li ahli maskolis saha garwa bi barokati sirri walafdil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasulah ba'dah. Sallallahu wa sallamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala hamma ba'dah. Para alim, para kiai, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah ingkang tuhu kita antu-antu barokah pitutur luhuripun punden sepuh bini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang tuhu pinundi tuhu kita beteni kita hormati. Pangembating praja satriyaning nagari ingkang boten saged kapiji ingkang estu dados panutan pandom-pandumaning kawula dasih.
Sumrambahipun bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu, kakung, putri ingkang pantes sinuba ing pahormatan. Manten sarimbit Mas Kholis saha sapa to jenenge? Mbak Ita. Mbak Ika Apriani. Lah ora dikeki jeneng. Mbak Ika Apriani ingkang KAP tiyang sepuh kekalihipun ingkang estu lan muga-muga bagya mulya. Sepindah pokoke kula ming matur karo Mas Kholis sing sabar, kareng ya urip ki ana-ana wae ngono wae. Arep ketoke dadi manten ning ketoke yo cumleng lho. Cumleng tenan, wae sing sabar, Mas. Rekoso sithik, rekoso sithik, rekoso ngarep insyaallah penak mburine. Insyaallah mulya mburine wis. Kula yo ngrasake penak ngarep rekoso mburi ternyata. Aluh ngrekoso sithik, sing sabar Mas Kholis ra apa-apa. Bapak ibune mugi-mugi agake dipun paringi nugraha sehat waras ingkang manfaat faedah saking dunya dugi akhiratipun. Dilalai wau dalu Mas Kholis malah kesamplaen nek malah ini. Wau dalu niku malah kesamplaen nek wah kaya ana-ana wae. Makane ya sing sabar wong kuwi ujane Gusti Allah. Nek cara milih ya ora kepengin, ora ngono kuwi. Ning kok kedaden niku nyata-nyata nuntut kita supaya kita niku ngimani kaya sing pendak ngaji esuk nika karep karo kedaden niku sing menang kedadene. Karep niku saka awake dhewe, kedaden niku saka Gusti Allah. Dadi wis ditampa wae. Sakniki gandeng wis hasil ijab ya bismillah ngibadah. Bismillah ngibadah golek ridane Gusti Allah arep golek apa to ya? Golek seneng nyatane ya ora mesti do seneng. Nek golek penak nyuwun ngapunten, mbuh di bojo, mbuh ra di bojo, mbuh lanang mbuh wedok urip ning donya ki ra ana penake. Kita niku wis blas ora ana penake, aja golek penak. Malah nek iso niatono bismillah siap rekoso ngono wae. Malah apik lho niku. Pokoke bismillah siap rekoso. Zunun Al-Misri tau ngendika golongan wong sing dadi pilihane Allah Subhanahu wa taala sing dheweke niku istafahumullahu taala niku wong sing nalika urip ning alam donya nyejo rekoso, siap rekoso, milih rekoso. Lah kok nyejo rekoso milih rekoso karena wis paham, wis sadar nek neng donya niku jebul kurkon rekoso. Mang rasane rak yo kabeh ra ana penake. Agi perkara sithik nindakake dawuh Allah sing pendak dina sing ping sedhela, kowe nyatane nek dirasake ya rekoso. Jenenge salat niku wis. Kita salat niku pendak dina temandang ning angger arep temandang rasane wabot. Kula diniati rekoso wae Mas, Kholis ben. Pipiting ku efeke awake saya entek ya wis ben dilawi ya. Angel banget sing urip. Wis bismillah niat rekoso. Pokoke kula kepengin duwe derajat istafahumullah utawa khawasihi niku mengke le siap rekoso niku karena milih-milih napa sing dadi dawuh Allah diutamakan, diprioritaske, ditandangi. Dikek ujian loro sabar wis pokoke tandangi ning ditambani yo en. Ora dinengke wae. Karena salah satu ngibadahe wong niku nyikapi kahanan loro ngibadahe tetombo. Dilalai kok ana sumbangan dobel ora duwe duit, lah niku nek sing lanang-lanang ngibadahe nyambut gawe. Nek pas ra payu nyambut gawe kok ya dilalai kudu nyumbang, ayo ngibadahe golek sebraan. Wah niku kudu kok ya
Sing lanang nek sing wedok iki sing ngenyangke. Ora kok apa-apa sing wedok, apa-apa sing wedok. Sing lanang golek sebraan. Nek kaya Mas Kolis ora masalah adol pite wong-wong barang iki ora apa-apa. Ngibadah. Mbak, sapa wae? Mbak Ika. Iki Mbak Ika. Nggih. Mbak Ika. Mbak Ika ngibadahe niki kaya ngendikane Kanjeng Nabi sing diwasiatke ning Dewi Fatimah putrine. Ya Fatimah tu he Fatimah. Ayu mamraatin diwae wong wadon khodamat. Kang nglayani, kang ngladeni sapa wadon zaujaha ing bojo lanange. Biniyatin kelawan niat sodikotin kang bener. Kelawan niat sing bener, niat sing pas. Illa kharajat kejaba bakal metu sapa wadon min dzunubiha saking dosa-dosane wadon kayaumin kaya dene dina waladat kang lahirake hak ing wadon sapa umuha ibune wadon. Niku Mbak Ika karo ibu-ibu niki dirungokke masalahe keri-keri niki wong wedok-wedok iki rada aneh. Rada aneh nek karo sing lanang ora patek ngejeni, ora patek ngregani. Apa meneh dibayar luwih gedhe. Wes wong wedok iki yakin angger muni dibayar luwih gedhe nek karo bojo lanang sak meneh-meneh. Mula wong lanang-lanang sing urung dibojo iki nek golek wadon sing kere-kere nek sing bener. Nek sing bener sing kere-kere. Nek ngantek sing wis ngerti dhuwit, nek ngantek sing pinter golek dhuwit, malah kepara luwih pinter sing wedok. Nyuwun ngapunten niku konsekuensine rada berat. Makane Kanjeng Nabi ngendika, milih wong wedok sing urung ngerti dhuwit ngono kae. Iki wong lanang-lanang sing nom-nom niku lho sing dorong dibojo iki aja kok malah golek sing wis mapan. Dadi babune dadi budake tenan jenengan. Golek sing urung ngerti dhuwit, golek sing urung nyambut gawe, golek sing urung pateka kenal dunia njaba kono, wo mesti ndemenakake. Sedina kei 10.000 ngono wis. Mesti guyang-guyu. Ana ting guyang-guyu kei 10.000. Ning guyune karo mrebes mili lho. Niki Mbak Ika, endi wae wong wadon sing ngladeni nglayani bojo lanange kanthi niat sing apik, niat sing bener. Salah satu niate niku semata-mata golek ridane sing lanang, golek legane sing lanang. Tak gawekne wedang, tak mijeti. Tak ngeroki. Tak nyetelikake nek garwane pegawe kae, tak nyetelikake. Ben bojoku lega, ben bojoku ridho, ben bojoku ora kuciwa, ora mbesengut. Niate apik. Mongko wong wadok niku lepas metu saka dosa-dosane. Resik saka dosa-dosane. Kaya dene bayi sing lagi wae lahir saka ibune. Bayi lahir nika ora randi dosa blas. Resik. Ketoke sepele ta niki. Ming khodamat. Ngladeni, nglayani. Penak tenan lho Mbak Ika niki ngladeni, nglayani. Gek kula rada ngerti karaktere Mas Solis. Karaktere niku ora tau seneng akon. Lah ya kepenak to, mula nek ra dikon pokoke meneng wae. Ora otomatis wong tuane engko ngelokke jenengan kesete pol.
Nek ora dikon aja meneng wae, tapi njaluka men supaya akon, Mbak. Kok Mas Soli sapa-apa ditandangi, jenengan kudu protes. Mas mbok yo jenengan ki akon kula. Heh. Sing wedok-wedok niku yo ngeten, mbok yo akon aku, apa-apa ki ora ming meneng wae. Aku ki bagiane utawa kek ana bagian ganjaran, kek ana bagian amal sing sekirane iso nglebur dosaku. Wong dosaku ki akeh ngono ki lho, wong wedok-wedok ki ndek pola pikir kaya keten niku apik banget jane. Ning yo kae seneng nek ra dikon kok yo. Wong nek dikon mah mangap-mangap medeni wong kae. Karena orang duwe sudut pandang akhirat, pandangane niku mung kepengin penak niku lho elek-elek iki. Urip ki aja penak. Nek ngantek sing lanang rakon protes, demo. Aja ditandangi dhewe. Apa-apa kok dhewe, apa-apa kok dhewe. Aku ki dikeki bagian. Wujude konen, Pak. Wis ngopo ta ngopo sing penting dikon. Tur nalika wong wedok ki dikon, niku ki wis rasah kok ngomong, pokoke sendika dawuh. Mbok pas repot ngopo ta ngopo nek dikon kae kerepotane iki ditinggalke kuwi jenenge wong wedok apik. Padahal pas repot tenan iki. Pas asah-asah apa pas jangan ngono. Iki ngepasi asah-asah utawa pas jangan. Lah kok sing lanang ngomong kerok ana buwe siap kompore pateni. Piring sendok gelas tinggal. Do meneng wae wong ya ora bakal ngono kuwi. Nggih wong pas asah-asah pas jangan kok kon ngerok ya mbok rungokno suarane karo jawabane. Ketoke kudungan wangun-wangun kae tetep medeni. Pas asah-asah lho iki. Pas asah-asah utawa pas jangan kok kon ngeroki ya mbok nek ra serem kae. Walah Pak, mbok yo matamu ki ngedhe ngono tenan. Iso ngono kuwi tangko sik mbok yo sing sabar. Nek wis jangane mateng utawa nek wis rampung lah ku asah-asah ini lho. Ketoke pener, ketoke apik ning kleru utuh. Kok ngeboti le asah-asah. Lak ya ngeboti bojo wong pendak nina sing goleke dhuwit bojone udu piringe. Ana apa-apa sing ngeterke bojone dudu gelas sendoke. Ben iki arep azan kae ngaji terus lho. Wong sing azan masjid lapangan ra azan kok. Lah wektune mepet jenengan ngrungokke ngaji karo jawab kae. Karo jawab azan kae. Dadi oleh loro-lorone. Nomor 1 dosane grog-grog niki Mbak Ika. Sing nomor 2 walam takhruj lan ora bakal metu sapa wadon minad dunya saking donya wa ngalaiha hale iku tetep ing atase wadon minazunubi saking pira-pira dosa apa saiun sewiji-wiji. Sing nomor 2 sesuk nek metu saka donya sithik-sithik ora duwe dosa babar blas. Metu saka donya niku mati ngono lho maknane darane apa? Lah arep metune ndi kok ya? Mula nalika sesuk mati wong wedok sing pinter ngladeni bojo lanang iki jan sithik-sithik ora nggawa dosa. Ora duwe dosa, ora ana aturan dosa sama sekali. Ternyata penak banget lho niki wong wedok niku nek paham karo ngibadahe, ngladeni sing lanang. Iki tak diterangke ngene mah ana sing getun ngerti. Sing nomor 3 watajidu lan bakal nemu sapa wadon kobroha ing kubure wadon nemu raudhatan hale dadi taman min riyadil janati saking pira-pira tamane swarga. Lebokke kubur pindah ning alam kubur
wong wadon iku nemu alam kubure dadi taman swarga, ora dadi cicilan neraka. Enak tenan jian. Sing nomor 4, wa a'ta lan menehi ha ing wadon sapa Allahu taala Gusti Allah taala sawaba alfi hajatin ing ganjarane 1000 wong munggah haji wa alfi ngumratin lan 1000 wong umrah. Dikai ganjaran 1000 kaya wong munggah haji cacahe 1000, kaya wong umrah cacahe 1000. Ati rasa gedarang-darang tekan Mekah Madinah we aman wong wedok kuwi. Ming ngladeni sing lanang, pokoke ngladeni sing lanang. Niate apik gawe lega, niate apik golek ridho. Wis ora duwe pikiran apa-apa, bismillah, niat golek lega, golek ridane sing lanang. Njak ya aku iki di bawah kekuasaane bojo lanangku, pimpinan karo presiden iki bojo lanangku, ngono kok ya. Ketoke tembung sepele iki engko prakteke le angel. Ning nek kepengin oleh ganjaran kaya dene cacahe wong 1000 munggah haji ngibadah umrah niki. Sing nomor 6 wa yastaghfiru lan bakal njalukke ngapura laha keduwe wadon sapa alfu malakin 1000 malaikat ila yaumil kiamati tekan sok dina kiamat. 1000 malaikat njalukke ngapura kabeh marang wadon iki tekan sok dina kiamat. Dadi wis ning alam kubur wis njalukke ngapura terus. Kuncine iki ming ngladeni rasah kebak karo rasah kokean tuntutan. Masalahe wong wedok-wedok saniki akeh le nuntut, karepe ngene lagi temandang, nek ra cocok karepe ora temandang. Cara simbolise nika lho, wong wedok iki gelem masake, gelem gaweke wedang nek dikai blanjan ngono kae lho. Dadi nuntut dikai blanjan sik agi gelem temandang, nek ora kei blanjan ora gelem temandang. Lah niki gawekno kopi Bu, blanjane we ora tau ngulu iki kok akon. Kerok ana Bu, kok kowe iki tau gatek aku? Wah. Wes iki. Dadi kudu ana imbal balik saka sing lanang sik, sing wedok lagi temandang niki lho kesalahan pemahaman karo salah nyikapine niku kaya keten iki. Rak ya goleke niku opahe Gusti Allah, ora kok imbal balike balesane sing lanang. Sing lanang ngekeki dhuwit apa ora, ngekeki blanjan apa ora, sing lanang iku engko istilahnya rodok gatekke apa ora tek gatekke, sing penting bojo wadon niku ngladeni. Wah nek ngono ku ya kepenakan sing lanang no. Mboten wis tenang wong kabeh niku digatekke karo Allah. Nek wong wedok niku nyata-nyata tulus ngladeni sing lanang, mongko atine sing lanang karo Allah Taala mesti diowahi dadi ngurmati, ngajeni, mulyake sing wedok. Sing gawe Allah niki mungkin karena Allah kira mungkin arep mendolimi kawula nganggo kahanan-kahanan sing ora beres kaya keten niku ora mungkin. Ning nek ngantek wong lanang ora ngajeni, ngantek wong lanang ora gatekke niku karena disebabke sing wedok dhewe sing lekasi kok ya ora gelem ngajeni, ora gelem mulyake, ora gelem menghargai kok ya. Deloken rak mesti sebabe ngono kuwi. Tapi jajal kanthi ikhlas sing wedok niku ngladeni. Kanthi ikhlas sing wedok niku mulyake sing lanang. Atine sing lanang karo Allah Taala duwahi dobahke set, akhire sing lanang niku trenyuh terus ngajeni sing wedok, pengen membahagiakan lan mulyake sing wedok. Kabeh niku disetir karo Allah, aja apa-apa akal, aja apa-apa akal, apa-apa diakal kok ya dadi ra tenang. Akal iki mingkur sekedar kon ngakal perkara-perkara sing kudu diakal. Nek perkara sing ngono kuwi iki ndeke Gusti Allah. Kula jan paling ora setuju niku
nek jenengan duwe uni, lah wong belanjane wis ora tau dulungke, ora tau ngekeki duit kok akon ngene akon ngono niku lho. Jajal jenengan ki nek dikon tandang sik engko rak belanjane teko. Lagi nek cara wong mbut gawe kae rak tandang sik lagi tampa bayar to. Delok nika. Wong mbut gawe nika ki temandang sik lagi tampa bayar. Wong nandur kae nandur sik lagi iso panen, ora ana panen sik terus nandur. Ora ana tampa bayar sik terus lagi temandang. Mula jenengan ki Bu ngapi ana sik mengke mesti belanjane teko wong sing ngakon teko Gusti Allah. Kuwi dadi etikane donya dienggo. Tak tandangane sik, pokoke tak nyanak sithik, tak ngalahane sithik. Bojo lanangku tak ajenane sithik jajal. Engko hasile piye? Sing wingi ratek peduli malik peduli, sing wingi ratek gatekke malik gatekke, sing wingi ra tau ngulungi malik ngulungi. Masalahe jenengan tandang sik. Cara kasarane oleh bayar terusen burine kuwi. Lalu lucu Je, karepe iki nyoh gawekno kopi iki duwite. Utawa nyoh kilo 100 kerok ana pijet ana. Irak ya ora dadi to ngono irak ya mijet dhisik ngerok isik bar kuwi engko lagi nyoh. Logika lho niki. Garis besare ya ngono kuwi lho jenenge nek domongi pecucah-pecucu nyebai tenan. Rak yo ayo di praktekke sithik nganggo etikane donya, nganggo tata kramane donya, tandang sithik lagi tampa bayar, nandur sithik lagi panen. Nek cara donya karo akhirat, ning donyane ngamal, sesuk ning akhirate tampa ganjaran. Ora mungkin tampa ganjaran sithik ora mungkin. Mesti tandang sithik kok ya. Wis ora dong e karangan. Rekoso sik Mas Kali. Karo Mbak Ika wis rekoso sik. Mesti engko pemburine penak, mesti engko pemburine mulya. Mas Kali sinau karo kanca-kanca ngaji niku. Niku mbiyen do rekoso, saiki penuk-penuk iki lho. Kuwi delokon wonge penuk-penuk kuwi. Ketoke nek tenane Bu. Lah isin ning donya kok ya isin ning donya iki ya mung ketoke Jek. Ning alhamdulillah ta ya cara mbiyen ra mapan saiki wis do mapan, cara mbiyen ra deduwen saiki malik do deduwen. Kaya mbiyen ra ndek omah saiki malah do iso gawe omah gedhi-gedhi omahe. Sabar, urip ki angger sabar insyaallah rak mungkin mlaku. Mlaku. Karena Allah ngekei ujian, Allah ngekei perkara, Allah ngekei beban, niku wis sesuai karo kemampuane sing dikeki. Nek kira-kira ora mampu ya ora dikeki. Enak ta niki jane. Ning ya semende karo Gusti Allah. Carane pripun? Menyang ngaji lah ya ora tau menyang kok ya. Wong sing nuntun ki le ngaji kuwi kok ya wah ngaji kelingan meneh. Wingi meh lali ngaji kelingan meneh. Dadi kaya-kaya ki dilingke terus dituntun terus. Ning nek ora menyang ya saya adoh, saya atos, engko saya abot. Iki cetha nek niku jan genah banget. Insyaallah mungkin derajate munggah dhewe sesuai karo kahanane masing-masing niki mungkin mesti duwe kedudukan tertentu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing wong liya ora iso ngarani, sing wong liya ora iso wiji. Insyaallah niku. Niki sik engko ndak kesoren. Enak kaya Mas Ali ndak dina ngaji kok. Paling kene suwe-suwe ya malah jelek kok ya. Iso lho kuwi jenengan selaudan, Pak. Kula niki sik sempurnake ngangge doa nyuwun ziyadah amin panjenengan. Karena justru sing paling iso diarep-arep niku amine panjenengan sedaya ngaturake panjenengan donga nggo Mas Koli saha keluarganipun, nggo Mbak Ika saha keluarganipun. Oke semene salah siji amine mesti diijabahi kalian Allah. Nek kaya kula ming nglantarke nek nggon dijabah ketoke ra mandi nek kaya aku. Ning ra amine niki lho salah sijine wah jos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain biwasilati wa barokati sairi umurina hadza ya Allah. Allahumma ghfir lana dzunubana wali walidina warhamhum kama rabbuna shighara wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, yasir ya Allah, yasir saira umuri maskolis wa ahlihi sahih adsadahum nawir qulubahum ya Allah. Wasilah barokah sedaya menika ya Allah, mugi panjenengan maringi nugraha keluarganipun Mas Holi saha sedayanipun, panjenengan dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados keluarganipun Nabi Adam kalian Dewi Hawa, kados keluarganipun Nabi Yusuf kalian Dewi Yulaikha, kados keluarganipun Nabi Sulaiman kalian Ratu Bilqis, kados keluarganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha Dewi Khadijah Kubra. Ya Allah, anugrahi Mas Holi saha garwa saha kita sedaya saha tiyang sepuh kekalihipun sehat waras lahir batinipun, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun, jembar gangsar kathah barokah rezekinipun, istiqomah ngaji ibadahipun, dadosna ati kita sedaya ikhlas ridho sabar konangah lan kaparingana slamet saking fitnah dunya fitnah akhirat, musibah dunya musibah akhirat, balak dunya balak akhirat, kaparingana nugraha bejo slamet saking dunya niki dugi akhiratipun. Ya Allah, panjenengan maha midanget, ya Allah panjenengan maha kuwasa, ya Allah panjenengan maha ngijabahi donga ya Allah. Mugi panjenengan ngijabahi panyuwunan kita sedaya menika. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Punden sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu kakung putri ingkang sinupa ing pahormatan, manten saribit, Mbak Ika, Mas Nurholis ingkang mugi-mugi tansah pinaringan barokah rahmatipun Allah mekaten. Mugi-mugi saking purwa ngantos wusananing gati menika tansah kebak barokah kebak rahmati Allah nglumeh beri manten sarimbit saha kita sedaya. Kalepatanipun nggih kula matur nyuwun pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.